podo kakang mas ugi kepareng podo kang ngayomi jiwa raga kula kakang mas ya jeng garwaning pun kakang wong mande sira wong ayu kang dak upat kene wong ayu samoto dhenira kemarang aturaken sugeng bekti bojo ingkang rama mulya kawistara dhenira kemarang lono punang dhuwur ingkang pimangka sipatian belira ingkang rama awi samono dhenira kemarang lono punang dhuwur nerja ingkang rama dhenira kemarang dherekaken lon-lon bapak lon kawistara saking Mandrawa dhenira kemarang mlempeti pepadhanira ingkang rama dalam pepadhanira ingkang ibu mulya kawistara kunjuk pepadhanira bapak pamit dalah ibu Kanjeng Rama Kanjeng Rama waktu-waktu pangasta paduka ingkang kepareng suwun Kanjeng Rama iya ndak tampa sowan ora liwat pangestuning para prapoparang Kanjeng Ibu Bekti kula katur Kanjeng Ibu nyuwun restu ya gede gawang-gawang pun ibu kemulan bekti kala jeneng sira ndang bandakin yo Wong kawistara tembang sampama dene pangabiyantara mrepeki pemandhanira bapa parmit dalah ibu Sumiasi Lha kemareng ingkang ora lon-lon bakalon kadheaken gunjuk bapa Sukarman dalah ibu Laminem rinang sira putraku wong gagah sira putraku wong kasih kene nyaket kepada sing pun rama kene